Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas paguyuban ingkang begja rahayu ingkang bahagia. Ngayahi timbalan dalem Gusti, mujudaken paguyuban sing begja rahayu tentu boten gampil. Wonten kemawon pepalang utawi tantangan sing kedah kula panjenengan atasi, nggih sacara pribadi utawi komunal, sacara internal menapa dene eksternal. Menapa malih anggenipun bangun paguyuban ingkang begja rahayu boten namung tujuanipun kangge sedaya warganing paguyuban, nggih kangge asung paseksen menggaing pakaryan-pakaryan dalem Gusti ingkang asung kawilujengan lan kasaenan. Wonten ing pasamuan perdana, para murid dalem ingkang bangun paguyuban sacara internal supados sedaya murid-murid dalem manunggil nyawiji kados Gusti ingkang manunggil nyawiji kalian Allah yang Rama lan yang Roh Suci, temtu kemawon kautus dados tandha paseksen tumraping donya, tumraping masyarakat jaman semanten, kados pundi pakaryan kawilujengan dalem Allah menika estu asung pitulungan dumateng manungsa, dumateng tiang-tiang ing jaman rikala semanten. Tujuan ingkang sae menika temtu boten lajeng lumampah kanthi sae ugi. Apa sing apik, apa sing bener kadangkala ya ana tantangane, ana ancamane. Menawi kula panjenengan makarya kadangkala dadi wong apik, dadi wong bener ing pakaryan menika malah disengiti. Awit menapa? Kebiasaan sing wis lumampah menika umpamane kebiasaan korup, teko nyambut gawe telat, pas nyambut gawe yo mung jagongan utawa nonton video ning HP, dolanan HP. Yen ana kesempatan nguntet yo nguntet, mbuh duit, mbuh barang. Yen menika sampun dados kebiasaan sing gathok, sing wis suwe, awake dhewe ora melu ngono kuwi, utawa awake dhewe menasehati supaya le nyambut gawe sing petel, le teko nyambut gawe ya aja telat, mesti disengiti. Menika namung bab-bab sing sederhana sing kalampah wonten ing komunitas padamelan. Para murid dalem menika kautus supados martosaken keyakinan kapitadosan marang Gusti Allah lan kapitadosan marang Gusti Allah lumantar Gusti Yesus menika kapitadosan sing anyar sing tumraping tiang-tiang Yahudi sacara umum, langkung-langkung nggih para pangareping agama Yahudi menika klentu, menika nglanggar pranataning Taurat. Mila kathah tiang sing lajeng dibingungake utawa ya terus sengit marang para murid dalem Gusti. Menapa malih ingkang gadah panguwasa menika para pangareping agama lan bangsa Yahudi, para parisi, imam-imam kepala, ahli-ahli kitab. Jenenge wong-wong kados mekaten mesti ya duwe kuwasa, duwe kekuatan kanggo ngerehake wong utawa kanggo mitenah mempengaruhi tiang kathah supados aja terpengaruh karo murid-murid dalem Gusti lan paguyubaning murid-murid perdana. Nah menika situasi ingkang dipun adepi dening pasamuan perdana. Anggenipun asung paseksen menggaing pakaryan dalem Gusti ingkang asung kawilujengan.
Para murid lumantar waosan Injil dinten menika kaparingan pitedah dening Gusti Yesus. Tantangane ora mung bab kangelan-kangelan ning ancaman menggaing gesangipun para murid. Nah, kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring kekuatan lan pitedah dumateng para murid dalem. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 33. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para rasul mangkene, murid iku ora ngungkuli gurune lan abdi ora ngungkuli bandarane. Wis pira-pira murid dianggep kaya gurune, abdi kaya bandarane. Yen bapaning brayat wae disebut Beelzebul, aja maneh sing tunggal sak omah. Nanging kowe aja padha wedi wong. Ora ana prakara sing ditutup-tutupi sing ora bakal kabuka, ora ana sing didelik-delikake sing ora bakal konangan. Sing dak kandhakake ana ing petengan, kandhakno padang-padangan. Lan sing dak bisikake ing kupingmu, wartakno saka payon. Lan aja wedi karo sing bisa gawe patining badan nanging ora kuwasa gawe tiwasing sukma. Luwih prayoga diwedi marang panjenengane kang kuwasa nglebur badan lan sukmamu ana ing naraka. Handak emprit sak jodoh ora mung payu sak dhuwit. Ewadene ora ana siji wae sing tiba tanpa keparenging ramamu. Dene kowe kabeh rambutmu wis diitung, mula aja sumelang. Kowe rak luwih haji tinimbang emprit sak pirang-pirang. Sing sapa ngakoni aku ana ing ngarepe wong-wong, ya bakal diakoni ana ing ngarepe Ramaku ing swarga. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi rawa paring tuntunan lan pitedah dumateng para murid anggenipun miji Rasul 12 ingkang sacara mirunggan nampi kuwasa lan wewenang cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti. Ngluwari tiyang saking bebandaning setan lan roh-roh awon sarta marasake tiyang-tiyang sing sakit. Menika dados partisipasi ingkang binuka dening para murid saking Gusti Yesus mirungganipun murid 12. Lan Gusti mboten namung paring wewenang lan kuwasa ning ya ngelingake bilih tantanganipun cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti menika kathah. Kangelan-kangelan, hambatan-hambatan mesti ana. Mila para murid kudu duweni kekuatan, duweni cekelan sing teguh santosa. Boten namung semangati ning ya kekendelane. Lan ing dinten menika Gusti paring pemut bilih kangelan-kangelan boten namung menggaing hambatan-hambatan sing dados pepalang anggenipun makarya ning ya ana ancaman. Mila yen kula panjenengan dadi pengurus mbuh kuwi ing tingkat keluarga, mbuh ing tingkat lingkungan RT RW, menapa dene ing tingkat wilayah setasi paroki, biasane yen awake dhewe ngerancang program pelayanan sakjroning setunggal taun, menika temtu boten namung sekedar gawe kegiatan tanpa
nimbang-nimbang menapa sing dados situasi kondisi konkret, langkung-langkung data sing wonten. Gusti Yesus piyambak paring pitedah dumateng para murid supados tansah sadar anggenipun ngleksanani pakaryan dalem Gusti ana kangelane, ana ancamane, ana tantangane, ana hambatane. Mila kedah kula panjenengan nggih sinau saking sabda dalem Gusti dumateng para murid yen gawe program pelayanan ya kudu nimbang-nimbang apa kangelane, apa hambatane, apa tantangane, apa ancamane. Supados menapa para murid ingkang dipun paringi tuntunan saking Gusti saderengipun ngleksanani pakaryan timbalan dalem Gusti, para murid wis diparingi ancang-ancang. Sesuk yen kelakon kudu kepriye, para murid wis duwe gambaran. Gusti Yesus ngajak supados semangat ingkang tansah kedah wonten ing diri pribadinipun para rasul, aja wedi lan aja sumelang. Awit menapa Gusti bakal paring pitulungan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.